Slembayang ke tiwul. Ayo toh, gak tangil, joget. Malah rati joget yo. Tak pikir sampean wis lali pae karo aku sakino itu. Eleng-eleng pangkenane dhuwur latane Yogya sak wenang-wenang. Sing kondang dikaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babagan seni ojo maido. Akeh sing kondang, akeh sing suwur. Apa bae contohne? Kodrok, Terus ledek, oh iya. ora nggo kethek. Watu lintang apa watu kapur. Apa wae Mas? Babagan seni ojo maido. Akeh sing kondang, akeh sing suwur. Oh iya. Iya iya. Matur Ibu. Berkah sehat selalu. Ini lagunya apa mau? Tanduke napa, Pak? Ayo di